Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore. Alhamdulillah iki mang kena rejo hujan. Jadi mang kuwi ceritane bar konggone nopi mang. Terus wonge ngeterno barok pulang, aku terus langsung gasuk dhewe mulih karo koret mang, langsung bablas sawah. Kok bar kuwi terus apa? Kulon iki kau watak dan aku melarikan diri melayu mulai alhamdulillah ora sida ngekano sibel dikirim banyu karo Gusti Allah alhamdulillah. Di rada enteng-enteng rencana aku memang arep gilir banyu tapi ternyata jadi gawe sebelah dhuwur dadine jek ngenteni ya ternyata karo Gusti Allah diparingi jawah ya alhamdulillah gemah ripah loh jinawah ngono. Jadi sepurane buat komen-komen tentang manuk burung sing kemarin belum sempat tak balesi, belum sempat tak bagikan video. Jadi ada beberapa pertanyaan tentang manuk. Aku ingin gawe konten seputar perawatan cendet karo murai galak. Jadi sementara ada beberapa pertanyaan lagi, misal kaya kenari, kaya murai nom sing anu dan sebagainya orang sempat tak jawab. Jadi ini engko tak usahakan tak gawe no video dan sebagainya lah. Jelas aku engko misal bikin video sesuai apa sing tak alami, sesuai apa sing biasanya tak lakukan. Jadi dari apa ya hitungane dari pendapatku dewi sesuai pengalamanku nek monggo nek mungkin kan kanca-kanca sing nonton YouTube Purnorejo mungkin enek sing lebih berpengalaman teko aku mungkin punya pengalaman juga ya monggo di-sharing nang komen gak apa-apa. Yang jelas aku iki gawe video iki berdasarkan apa sing selama iki tak lakoni selama aku ngerawat manuk-manuk sing nang omah ae. Dadi aku ora berdasarkan teko si A si B tapi murni teko pengalamanku ngopeni manuk nang omah. Ngono dadi mohon maaf nek aku urung sempat membalas satu persatu mesti tak gawe video. Dadi engko nek sempat yo tak gawekno mergo yo kadang nek isuk wis bablas nang sawah sik. Mergo yo wingke saiki enek open-open bayi. Jadi engko nek wis urung umur 30 nang dhuwur ya wis ngono iki jek tetep kudu wirawi. Jelas fokus untuk 30 sampai usia 30-35 hari sih. Nah, kebetulan wingi ana pertanyaan ki dadi kapan kaya aku sempat gawe video omah pawon biyen dibongkar terus sempat ibu sampai mrepes, ibuku nangis. Jenenge apa ya rumah kenangan, rumah zaman dhek mulai manten anyar sampai duwe anak sampai saiki dia putu. Dan pas waktu kuwi omah iki dibongkar didol karena apa ya kayu-kayu ini wis ora layak dipakai lagi. Jadi mlebune ning kayu rosok akhirnya ya mungkin menimbulkan banyak iki nyapa omah kenangan didol gini dan sebagainya. Memang pas kuwi memang jatahe memang arep dibongkar tempate terus dibangun neh. Dadi iki omah sing wis dibangun setelah kae penampakannya seperti ini. Jadi ini saya tak tuturno ya winginan nek sing takok iki yo gak runtur lah hitungane iki dadi urung selesai kabeh. Ini iki mulai enak kamar mandi, terus linggo mbuh ruang jemur, terus iki lampu, terus kamar iki seperti iki.
Jadi ngemben rencananya terus di kamar juga itu kamar nah akhirnya nek geding kamar mandi juga di dapur jadi rencananya seperti ini bangunan ini. Dibangun seperti ini. Terus untuk selanjutnya kok ngenteni apa? Ngenteni rencana mah ngarep iki kok rencanane sing wah ngarep mbosok kapan dibongkar neh. Sing jelas iki mben tetep dibongkar. Bongkar terus rencanane sih harus dipasang joglo di depan itu kayak joglo. Jadi hanya memanfaatkan bahwa ukurannya piro kepinginan ini 12 musuh 14 kaya ini di omah kayu tapi dengan model di tembok seperti ini. Jadi engko buat teman-teman yang lain misal engko arep takok masalah perburungan, jadi perburungan kudu iki nek caranti terus gunting abu-abu terus iki penjak tamu wedok iki kenarine Samson tak kirimno nang gone Samson iki mergo brodol mabung ben mabung sih rencana aku kan tak cul kenari nang gone apiari tapi ternyata atape rung dibenakno besok kapan iki cendet jadi iki manggar jaringan. Jadi engko kapan-kapan tak bikin kok vlog menjinakkan jaringan iki kan jaringan iki urung-urunge. Jaringan kabeh ombyok nek ngarani orang-orang anu ombyok. Oke. Ski labet iki zamane 2019 iki 2018 2017 18 19 manuk wis tampil. Dadi iki biyen ternak dhewe aku pas waktu zaman biyen duwe ternak. Iki wis berarti usianya saiki 7 sampai 8 tahun. Iki memang sengaja rata ternak iki biyen durasi. Iki biyen sing kuning tembus sak menit 20, sak menit 30 iki biyen. Jenenge Ciko, sing ijo iki jenenge Diego. Iki biyen yo piagam ijazah dan pialane akeh. Terus iki violet tapi belum pernah lombano nek PAUD. Kayak biola PB Ewing iki lagi PAUD. Terus iki nek kenari iki kemarin dari nom dari kenari lagi nom ngriwek terus mulai banter iki posisi mabung juga jadi posisi mabung urung sempat tak coba neh tak coba neh terus iki sing neng masih di anak sekitar nang gone apa ya nang warung sing belum tak bongkar belum tak pakan ya Pak wangan lagi kaget nyepuk loro kok iso pangan. Hah? Kok mimil rawa gendit lho iki ngene iki kok sedina utuh tak tinggal orang sempat ngopeni iki konin ninja terus iki ciblek dada kuning dakun renjak alang-alang ciblek sawah renjak sawah alang-alang juga nah engko nek iki pakane dengan racian sendiri ono bos racian sendiri lho kok dengan racian sendiri jadi engko suatu saat engko tak mungkin anak teman-teman sing
pengen ngopeni kelasnya kaya perenjak dan sebagainya, perenjak cilik, perenjak sawah. Kok kapan-kapan tak gawe konten, gawe pakan ngeracik apa ya? Ngeracik pakanan untuk manuk-manuk sing ngono kuwi. Ben cara anu protein dengan protein tinggi. Terus tak gawekno kapan ngeracik pakanan sederhana murah meriah untuk Shogun apa Kolibri Ninja. Aku kapan-kapan tak buatno Mas. Nek pas wis entek. Jadi posisi pakan kuntai nek jek akeh yo nyukur lah mubadir kokeane lho. Enteni pas wis entek tak galekno. Oh, sebentar lagi yang penting iki nek konin yang penting selain anak nektar kudu dikai dulure wandul ya, Pak? Roto. Oh, dulure wandul. Napa gak dodol anu pentol? Anu, benakne printer aku ya. Ya printernya apa? Printere wong benakne. Oh, nyepel. Nah, Oh, nyervis. Lha cepelan dia ya. Ngono. Servis apa iso? So, Piye iki? nggo pacul. Ayo servis anu kenceng malah bengkong. Jadi iki konin nggo iki jakot dadah coklat lho dadah apa iki tapi jelas iki kita dadah coklat. Senengane kroto. Wes ngono ae. Terima kasih sudah menonton vlog sore hari ini, vlog ringan-ringanan sekitar rumah. Mergo ning Jogja keadaane hujan. Terima kasih. Tetap semangat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.